Pripun kabare pamirsa? Sugeng pepanggihan malih kalian kula Sheila Oktarina ing adicara kesayangan kita pawartos Jawi. Kathah informasi menarik lho sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun wargi asal Tegal damel robot saking barang bekas ngantos tembus pameran internasional. Dongeng utawi kasunyatan kicau peksi kedasih konon ngasto kabar kesripahan. Jelajah budaya tepang gongso peranaan muntilan saking Magelang. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa mbingahaken dhateng saking donya catur Indonesia kanthi prestasi ingkang dipun gayo Hervesa Safira Devi, satunggaling pecatur kaneman saking Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kasil lolos dumugi Piala Donya Catur 2000 selangkung. Hebat nggih. Mboten namung menika mawon lho, Indonesia wangsul malih dipun damel bingah kalian kreativitas putra bangsa wekdal menika. Wonten wargi saking Tegal ingkang kasil damel robot kalian ginakaken onderdil otomotif bekas. Sangsaya penasaran boten pamirsa? Nah, pamirsa menika sedaya informasinipun. Pamirsa, pecatur anem saking Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Master Nasional Safira Devi Hervesa, sampun damel sejarah enggal lan kasil lolos dhateng Piala Donya Catur 2000 selangkung. Lebet yuswa ingkang nembe badhe mlebet 17 warsa, Safira saged dados juara kategori putri wonten ing ASEAN Zone 3.3C Championship 2000 selangkung ingkang dipun wontenaken ing Ulan Baatar, Mongolia. Sasampunipun kasil ngawonaken pecatur unggulan tuan rumah Turmung Munjul. Kaunggulan menika dipun gayuh lebet ing kawontenan ingkang kebak ing tekanan lan menika ngiras buktekaken mental lan kualitas permainan Safira wonten ing level internasional. Kanthi kaunggulan menika Safira dados pecatur kaping sekawan lebet sejarah Indonesia ingkang lolos dhateng Piala Donya Catur. Nderekaken jejakipun Utut Adianto, Susanto Megaranto, lan Medina Warda Aulia. Pamirsa, satunggaling kaneman saking Tegal, Umar Mustafa nindakaken inovasi kanthi ginakaken onderdil otomotif bekas kagem damel replika robot. Wiwit 2018 kepengker, piyambakipun sampun ngasilaken atusan robot kaliyan maneka warni wujud lan ukuran. Kados Transformers, Iron Man, naga, motor, lan mobil. Kathah ugi sawentawis ingkang sampun dipun sade dhateng Jawi kita lan malah dumugi Jawi negari.
Wiwitanipun Umar damel miniatur robot dados hiasan wonten griya. Sasampunipun mbagikaken wonten media sosial, piyambakipun milai nampi pesenan saking pundi kemawon. Umar ngaken sinau kanthi otodidak langkung YouTube, kagem damel robot saking bahan bekas menika. Karya kaneman kasebat salajengipun kasil dipun remeni tiyang kathah lan pungkasanipun ngantos dumugi peken internasional. Wekdal menika Umar kagungan supena kagem ngadekaken wisata robot wonten Tegal. Ing pundi para pengunjung saged ningali kathah jenis robot, sae ingkang statis utawi ugi ingkang saged ebah. Prestasi ingkang gemilang sanget nggih pamirsa. Ing wekdal yuswa taksih anem sanget, Safira kasil ndamel para pecatur donya kewalahan kalian strateginipun. Wekdal yuswa 17 kadosipun kula taksih sibuk jajan deh ya. Benten sanget kalian Safira pamirsa. Lan sakmestinipun robot kasil inovasi Umar Mustofa kala wau ugi boten kawon menarik kagem dipun bahas menika pamirsa. Saged-sagedipun lho namung pawitan mirsani YouTube mawon saged langsung damel karya seni ingkang sae sanget kados mekaten. Kita tilaraken pawartos kala wau. Pamirsa salajengipun kita badhe wangsul malih kalian segmen dongeng utawi kasunyatan. Wedhaharan dinten menika inggih bab dongeng kicauan peksi kedasih ingkang konon temungipun saged ngasta kabar awon kagem tiyang ingkang midhangetaken. Waduh, medeni saestu nggih pamirsa. Tinimbang saya penasaran, lajeng kemawon kita simak pembahasanipun. Nah, menika informasinipun sedaya. Pamirsa, peksi kedasih utawi ingkang ugi dipun tepang dados wiwik kelabu utawi uncuing asring dipunanggep dados unggas ingkang licik. Inggih, peksi ingkang jaler utawi estri boten nate purun tanggel jawab damel susah kangge nigan lan ngangkremi piganipun. Tindakan kasebat asring dipun sambetaken kalian kathahing dongeng. Amargi menawi nderekaken kapitadosan masyarakat Jawi, kicauan peksi menika dipunanggep saged ngasta murwakala kados kesripahan. Suwanten kicauan peksi kedasih ingkang panjang lan ngajrihaken nandhakaken badhe wonten kedadosan musibah ing keluargi ingkang mireng. Limrahipun kicauan peksi menika kapireng ing wayah dalu. Kagem nolak bala kasebat, masyarakat Jawi jaman rumiyin asring ndonga kanthi nembang sekar tertentu. Salah satunggalipun inggih menika sekar macapat ingkang kagungan irah-irahan kidung rumeksa ing wengi ingkang dipun cipta dening Sunan Kalijaga. Sekar menika dados salah satunggaling donga penolak bala ingkang dipunestoni saged nebihaken saking sedaya murwakala. Kalebet pengaruh awon ingkang dipun pitados asalipun saking kicauan peksi kedasih kala wau. Dongeng
menika lajeng pikantuk tanggapan maneka warni saking masyarakat. Saperangan taksih ngugemi kanthi estu kapitadosan kasebat, nanging wonten ugi tetiang ingkang kagungan penampi bilih sedaya menika boten mlebet ing nalar. Waduh, merinding nggih pamirsa. Wulu jitok kula ngantos ngadeg menika lho. Sanadyan dereng kabukten keleresanipun nanging dongeng peksi kedase kala wau sampun cekap wanuh tumrap ing masyarakat Jawi. Kita ndonga mawon mugi-mugi kagem panjenengan sedaya ingkang boten sengaja mireng kicauan peksi kasebat dipun tebihaken saking babab ingkang awon nggih. Nah, sasampunipun pamirsa, pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.